iso pinter nyanyi. Gak Mas teh. Apa jenenge? Lah heeh ngono kuwi lho Mas. Aja buka wadin dene. Kok geding aku. Mas teh karaoke teng griya ngoten to Pak. Nggih. Saking YouTube ngoten niku lho Pak. Nggih. Buke sapa karek? Wong buke iki yo. Buke lare-lare. Nggih. Nggih, pindah malih Bapak. Sampun matur suwun Mas Dalang. Sampun suwun. Mboten malih. Mboten malih Pak. Sampun matur suwun. Nggih. Kula nggih matur suwun Pak. Nggih, matur suwun Pak. Nggih. Pak, Aku yo tak melok medun di sana. lho, niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Monggo. Ah, Nyuwun nika sing kepareng rawuh teng dalem nika kan kuwatrah niku. Nggih, wah. Luar biasa. Oh nggih Pak, matur suwun. Maaf bapake blangkone abang. Bang. Abang. Abang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Oh, ditinggali mic mau. Nggih, ampun. Matur suwun nggih, Pak. Wah. Niki dereng bulurah, biasane lho ya, bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso ambek aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah antara cilik lenggah. Oh, nggih, lenggah. Wonten to, Dik? Anu. Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Bu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inge panggil Joko Tingkir. Kok ya metu ae tadi. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Kong. Wis maem? Lo sudah ada panitia. Biasanya njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu to, pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Aku wedi iki dikira tuyul ngono. Bengi-bengi turu tak lo. Iya maem ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem iki lho disuruh Maem maem ya. lho. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Dang. Ayo Tik maem Tik. Iya Tik. Alah alah. Titi ayo aja akeh-akeh. Didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane. Iki moto. Oh, moto kleru ya. Iya. Oh. Yo ngabrakal dong yo. Heeh. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Nah, Wah, wis syarat anu Mimik dibimiki. Tik. Mana mimik kuwi emoh aku nek. Mimik apa? Mami cucu. Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Ada luar so. Sampe ngono kula. Ya, Mimik nak, mimik Tik, mimik nak. Ya oh, mimik. Wis remuk. Piye to piye? Gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Tik. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, Ini baik kok iso. Yo ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. Ayo nembang yo. Nimbang. Oh, Pak, Yo roh meneh aku ora ngadus. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok permintaan. Liyane napa Mas? Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enak. Pripun iki Joko Tingkir apa lewung? Monggo nek Lewung mawon. Joko Oh Tingkir. nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih.
Mas Victor. Ayo Mas. Kayak dikit. Sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun diinggah nih. Oke, Monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Dinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten panggungan. Bu Carik, sekalian nggih. Monggo Bu Carik kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo. Monggo
monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku. Nah, Bu Sri Waras niki. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap pekeco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Tepani kalian. Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Oh. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Enggak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Cedak. Dung pempek, dung pempek. Trak. Suarane. Trek. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia, Des Sawi, Oh, nggih. Sama Ibu Kandes, dan Ibu Kuto Papari, Bu Jarwo, pimpinan Senam Ranusia di Buengar. Ya.
barangmu. Kowe ora teko. Janjane Terus. Terus. Asik. Iya iya. Iya iya. Ada sesek. Tarik. Yuk. Oh. Ayo Bu, goyang Bu. Asik. Masuk. minggu sasaniku. Ya. Jajane kowe nang ngendi Panjenenganku sajak nyupiani Hatiku sutsana Kalikancan para wanita liya Joget dulu Ya. Matur nuwun. sami dalan swanten mugi padalah Nggih Bu, luar biasa. Lega-lega Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora awo. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso poyo enak. So enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati cah. Asik kare. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yu Limbo. Amin. Amin. Jengke wong donga. Donga kok amin. Tembang. Lembang. Nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhute? Liwung. Liwung. Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya
tidak mau disebut orangnya. Oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Lewong anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben beda Oke. nuansane. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga, ya. Bodo ati rinten siang dalu inaraban jiwareku ngundang rasa tumetesing kalbu segera datan bisa ngeluluke hatiku suwinggun pengenteni lipung ning atiku anto jampi Radia ati sanwiji penatian adata lakoni Yuk. Oh. Lanjut. Sadepan kita ratu Merengas liratu Raja ing sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga. Sapisan ketem
terima kasih Dik Sinta. Tur. Mas Victor mengko ditutuk ning nggon Goro-goro. ya, Siap, Mas. Pelok larase, Duk, piye? Iki ceritane sih dawa Wahyu Senopati. Request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji kareben ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Kuku sing tumaku melon mangambar selaning krana. Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh, nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, yo Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Oh iya. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk spot. Jaluk spot barang. Jaluk spot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Heeh. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jerone jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa pempes. Sampeyan ki mon rene wis pempesan Pageng. Wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Katane nek ora kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Kuwi lujeng dalu iki sowaning Sing apik lho, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Lah kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. Ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Yo rene rada munggah rene. Apa Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Nek Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, rene. Iya. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Ndang, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah mbok ular-ular Iki lho kok piye nyapa, iso rene iki ngaturake lho. napa? Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang asli. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sambi? apa? Tonton di live streaming. Lah, ape menehi apa ngono lho. Menehi apa kene iki rada apa-apa menehi. Ya mesti salam apa Salam, perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggep kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono.
ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih, saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe kaya ngene lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. lah piye Sing to? biasa ae mek iki jek cilik. Aja kaya wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Jek tuwek iki lho. Kancane rai boros soalnya. Nggih. Kuwi apa ya Dik sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekono? Oh, sampean ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah apa ancane gak lulus apa ancane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ya menteritil ae. Jenenge wong Nggih. takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takone kok mesti suwi ya, Ra. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Beh, Juh! Dalang. Heeh. Cekeprak. Lekmu jejek bendes apa piye? Deh. Ya ora to, ya tetep go sikil. dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? So tenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngentengne ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak ki lho piye carane? Nggih. Sikilmu kaya jahe ngono. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Apa? Sak kemperangan ya, jajal. Dan jajal, Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, wetang ngono. Dalang heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Yo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang murung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mikir balik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Alah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru to. Si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campyo samyo medali. Ler tatet wileteng godo. Dayu anggung manguncang nidi bencang yen sangat simiten latinya ngedali wos Wah. buta Kok jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya? ya Tolong Mas, bener. Mas, kleru Mas, ya ampun. niki mustaka Leru. Nengko bantale kegeden bantal malah guling. nggih Lho lah. Kayak dikai bantal kok malah kayak tumpeng. tumpeng piye Mas tantangan Tantang-tantangan no. piye tantangan piye to Ayo wani ora. lah mbuh wani ora kok Lho aku ki marahi kowe kok iso. oh Putone ayo gelut piye pemuncang apa.
Piye. Ladalah boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Ladalah. Iki ana bawongan gedhe kecile apa? Bawongan piye? Heeh, bawongan gagah gedhe suwur sapa iki? Alah. Tak ngene apa? Gak geduk. Gitu iya. Aku kekasing Gatotkaca. Gatotkaca. Iya, dasar para nyata. Ayo, glut. Ayo. Tembunge jan kowe enak banget. Ayo. Kelakon tak iket, kelakon dadi batang kowe. Wah, glut iki. Lomba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Langsung kalah nih. Sesek. Cek. Wah. Terus antem nih, terus. Remuk. Wes, Dik. Wow, gayane modele. Tepuk tangannya, Pak Bu. Tepuk tangannya, Pak Bu. Wah. Wah, jan kayak dalang bocah tenan lho. Dalang bocah dadi wingko sing delok ya emang bocah-bocah Bocah-bocah kita ngono kok. kae. Koba samu ayo glut. Kae pahami Ben semua. biasa. ben simpel ben dimengerti. Modelnya kayak ucok bakal. cok bakal. Bakal piye? Hebat luar Iya, biasa. Mas, makasih. Jan bocah bagus seram ya ampun. Ya ampun alah. Tadi Dina. Tong. Ah, modelnya kayak jenglot. Jenglot. Ayo ki anu Pak Lurah nek kepala. Pak Lurah. Oh, nggih. Ben gayeng kok. Bapak Lurah katuran pinarak wonten. Monggo. Om Indro. Bapak Indro nggih, monggo. Sepate, Cok. Sepote, Cok. Paring pamipur
disapa Dik, disapa. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Sugeng dalu, Mbak Niken. Dengan paring asma Bapak Hendro nggih? Nggih. Nggih, watase enom sanget. Tasih 17 Tasih 17, Pak. punjul. Oh, punjule. Neng alhamdulillah panjenengan niku tasik ketinggal enom, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angger sing anu wong ayu kene iki aku wis malih. Lah, kula niku saestu kok. Sing marai semangat iku brengose niku lho, Pak. Nggih, saestu kados Tuan Ladusing. Wei. Ladu sing Lho, kartun gitu. pentingan nek film-film ngono lho. Nggih, Monggo Bapak. Bapak badhe ngaturaken Badhe sepatah ngaturaken dua apa? patah kata. Nggih, Nggih, kagem monggo. sedaya masyarakat mriki. Nggih. Matur suwun. Dumateng warga masyarakat Desa Sambi Nggih. yang telah memperingati HUT RI yang ke-77. Mudah-mudahan pada malam hari ini panjenengan semua terhibur dan alhamdulillah kita dari pemerintah Desa Sambi bisa memberikan hiburan, mendatangkan Ki Dalang Akbar Syah alam. Sahalam Salahan iki, Pak. Nggih. Nggih. Karo anake dhewe lali. Nggih. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi hiburan yang menyenangkan. Amin. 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 Sampun, Pak? Duh, Nggih. sampun. Nggih. Niki ngaturaken setunggal mbokos tunggal ngoten nggih Pak nggih. Nggih, Nyanyi. nembang Bapak nggih. Nyanyi kiambak napa duet? Mboten Ya. napa-napa. Enak duel. Oh, Duel kok duel? Kok iso duel iki lho. Lah nggih kok tinju kok. Lek duel kalih niki mawon Pak. monggo Ya kersa, ya jelas nggih. kalah. Ngerasa babak kok. Nggih, Bapak. Kok dipijeti ngoten aneh. Tak kandhani Mas Kulo. Nggih lho. Iki Mas. Oh. Oh nggih, kaya persis ya. Ya, persis. ya. Niki saestu Mas jenengan. Iya to Ki. Boh. Mas temu Mas napa? Critakno Mas. Wah. Masku asli Mas Oh, Cer. asli Mas Cer. Nggih, lagune napa, Pak? Lah, lagune Panyuwunan monggo, Pak. apa? Rondo Kempling. Oh, Yoh. nggih, Oh, cocok. Mbak Lurah senengane rondo. Ngawur. Lagu. Lah rondo kempling lagu. Ya kan lagune. Oh, lagu. Lagune Cok. Oh, nggih nggih nggih. Mas Victor joget lho, Mas. Oke. Nah, Joget kaya apa wong sawahan lho. Ngomongan sawah. Jawa. Yuk. Monggo dados. Langsung dangdut nggih. Lah iya no. Langsung dangdut wae. Sarengan kali Pak Lurah. Pak Lurah, monggo. Yuk.
Oke. Asai. Goyang Pak Lurah. Ewer-ewer ambiar. Ayu. Sampun katur. Alhamdulillah wah. Kula Pripun, Pak? pripun kanca kades Oh. Selodono. Oh, nggih, monggo. Bapak Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Pak Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono. Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Terus, Yo, yo. satu. Asik. Ae tolak tuli pena oni. Unimemo renyohake pan lakan troke tipong suling dua kali ngangate suling Kumandang sorane. sorone Kapena unine. Unine ranyo kita kelangkan kota tipong sulit suka kendangane. Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wah, jan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Dono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas tanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho. Nggih. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontakne dhewe kaya. Oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula DP riyen Pak? Kualik. Ora mase aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Ngono maksudnya. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya. Dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit Purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak.
Tak kira omongke dawuhe wit mau walus dong. Lah ya walus lah kok penekang gitu loh. Oh, tenan kaget aku. Terus semangat kok. Nggih, semangat Pak, semangat. Pripun, Pak? Inggih. Menika kabar napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Nggih, monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Engko joget. Mantune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah, menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke, Mas. Oke, masuk. Setuju nggih? Oh. Ya, yuk, Arjun. Nah, nggih betul dangdut. Koy ngene. Aja dibanding-bandingke. Dibanding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musike rung muni kok. Lho aku iki. Pasti to. Nah, lagi maneh. Saiki nyeni mani. Lah.